Beteh ngawiti kabar pertama. Salah sijine wong numpak sepeda motor Ngawi mati sakbare ketabrak truk tangki amot susu sapi. Kecelakaan kuwi diduga mergo sing numpak sepeda motor idep-idep nyabrang gak nguasi kiwa tengen. Kecelakaan kedadean nok dalan lingkar ring road etan mlebu Desa Kertoharjo Kecamatan Kabupaten Ngawi Kemis sore. Wong numpak sepeda motor Edi Supardi 46 tahun wong Desa Gunung Sari Kecamatan Kasreman Kabupaten Ngawi mati nok nggon kedadean sakbare sepeda motor sing ditumpaki tabrakan ambek truk tangki amot susu sapi sing disopiri Sumarno 40 tahun wong Sanan Kulon Kabupaten Blitar. Sepeda motor sing ditumpaki korban ringsek sakbare sempat keplindes ambek keseret truk sampai pirang-pirang meter. Jarene sopir truk tangki, DE mlaku kok arah Surabaya ape nok Solo, ape kirim susu sapi nok Bandung, Jawa Barat. Pas teko nggon kedadean, korban sing numpak sepeda motor idep-idep nyebrang ratan gak ndelok ngarep nguri. Mergo saking edeke tabrakan gak iso dihindari. Korban sing ketabrak truk mencelat terus sepeda motor keplindes ambek keseret truk. Korban catu nemen nok sirahe sampai nggawe korban mati nok nggon kedadean. Korban langsung digawa nok kamar mayit RSUD Suroto Ngawi kanggo divisum. Polisi teko nok nggon kedadean langsung nglakoni olah TKP. Rong kendaraan sing tabrakan saterusé diamakno nok pos polisi kono. Ito Wahyu, JTV.